Ngenteni mbokmu. Ning ngendi mbokmu? Ya Sri. Ya. Aja do tukaran. Iya, corong. Corong mlayu dicincing ki lho kok ngisore rambut tok. Ya, Mbok, anakmu do ura lho golek tebu. Nah, wis kono gendenge apa manut? Di anak kok kaya ngono ra mumet, Boke. Ngerti o cilikane tukokne pospit. Ya, Cah, gendengmu apa? Manut mriko. Oh, nggih. Ya Allah, ya Allah. Iki apa mau ditanggap zaman corona kene ya aman iki. Ya Allah. Wong rek dicelengan ya. Ya Allah. Mbah Parno. Nggih. Anak-anak kula niki wau gambyong ten mriki. Iya tak kon nglumpuk ngenteni rawuhmu malah do ura nyolong tebu. Celuki kono goleki. Andani bocah ra cetha. Lah kuwi pake sapa dhisik? Pak ya wong akeh kok, Pak. Pake kok ya wong akeh. Klebu Mbah mantan kades niku. Lah iya. Heeh. Celuki sapa jenenge aku beda kenal para kanca. Niki kanca-kanca Rahayu Ngerbaka. Sing ngendang nek adoh men. Mas Kamto. Nek mutamati to Mas Miki iki. Hartono karo Bambang Suryana rene. Hartono Bambang Suryana. Slendro Songo, Mas. Ya, Slendro Songo. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Ya ini kok gethuk. Rene-rene beberengan. Ayo Sur. Rame-rame kegocekan. Kae-kae Rabulane. Hartono Sawan kaya awe kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore joget ra anan kaya ngono kuwi. Baleni kok kono jogete lanang. Iramane sing sesek, Mas. Gathuk asale saka iku tandane apa asale saka tela yen ati kelot aja ngono Mas aja ngono kadang janji Delesep rono. Lah, Nduk. Kowe dimiki karo mbokmu dhisik dia gak rek ya tegel mbokmu kaya ngono. Niku pake sopir dam, Pak. Mula tak cegate mbok menawa liwat kene. Sapa neh? Budi. Budi. Nang ngendi? Ya Allah. Budi terus Sutarno karo Bima rene. Budi Tarno Bima. Pelok 6 loro. Saya mau tamasya keliling kota hendak melihat-lihat saya panggilkan kencang bertata
Motamati ae, Mas. Saya duduk sendiri dengan nasi. Saya tak berguna Kuwi ngopo? Hah? Gurumu MTS. Sing pundi? Pak Parno. Terus pripun iku? Ndi, Dok? Niki ketemu gurune Ya MTS. Allah, ya salaman. Oh alah, salaman. Salaman. Oh iya, kuwi masteris kuwi. Ya Allah. Ah. Ora apa-apa ngono kuwi. Iki mung profesi. Perkara kowe begenggek karepmu. Sik. Jogetmu kurang keras pekewo karo Pak Guru ngono to. Jaranan, jaranan, jarane, jarane. Golek alat cepet. Jaranan, jaranan, jarane, Bablasan lek. Hei. Wito. Kowe iki lulusan MTS nyolong pit. Ayo neh. Jaranan, jaranan. Ayo balake, wegah aku. Syukur kono mogok hayo kono. Syukur Hayo kono. kono. Syukur macet. Syukur kono. Ayo balake. Iki nanggap sedap malam apa nanggap tong setan ngono Dik. Ya iya. Gopik montor kabeh sing Sedap malam kaya tong setan. Lakuane bocah-bocah iki jan ngene iki lho Pak, bocah yang ora tau dibancaki ngene iki lho Pak. Lah mula nek angel titoto ndek ora digecek kae. Alah lah, wis tak plothok entek dukun papat nganti dukune sing mati. Ketoke corong urung ketok dhewe, Mas. Keri dhewe corong. Lah, ya Allah. Turi putih. Rene. Kuwi go plastik ngono kuwi. Isine apa kuwi? Mbok Sri, Dalem. kuwi dhisik jenenge apa ora wis tak ganti. Napa nika? Tuan Sinyo. Napa niku? Untune kedawan gusine menyonyo. Jenengan dek pen pun menehi melih. Ya apa? Kaya manuk anceng dalem. Oh iya. Joget Ya to kaya Allah. kancane. Go plastik rek kaya kubidan ya sapa jenenge? Jenenge sapa kok iki? Kowe iki kaya pupon nah. Turi putih dicatur. Turi putih.
piye? Kok ora penerane Ora, piye? Bilang apa kendangi tung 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 tung. Coba kendang ngono kuwi tok. Turi turi. Semune kendang karo sinden tok. Yo turi turi putih. Sariem ning pasar wage. Ah ya. Mangkem mingkem. Mbak Ira, Ah ya. Mbak Ira kandhane apa? Sing kendange yo nasar kok. Jane mlakune mbok tuntun kaya sarikem ning pasar wage kae. Alah, isin kula Pak. Di anak iki rekoso dhewe Pak. Ya Allah. Iki iso lah kowe ning jero weteng wis metu untune nyantoli apa-apa kok. Ayo kene kabeh digelar kene. Mumpung ketemu Rahayu Ngrembaka sing ngendang Mas Kamto saka Sukoharjo. Iki pegawe RRI lho Mas Ridho se. Nggih. Iya. Bojone londo sisane. Ah iya. Sinden Belanda ngono koke. Lah saiki cek melu sapa-sapa Mas. Ayo. Corong kono. Ayo. Corong kono Dik tan dhewe. Yo liyane rene elor. Hah? Ayo entang plek. Ayo. Kijing miring para kadang. Rada ger. Palang sepur dilumpati. Ayo padha bangunake. Mas, kijing miring Mas, kijing miring. Kijing miring tanggung wani sanding rawani nanggung. Kaya ngene rasane napa kurang lagi dicampur gula. Kaya ngene rasane wong tresna rena wengi katone mata Mas. Awas Mas Kamto. Mas, iki piye? Jolalilo. Ora nek truk dam liwat neh ya. Takon ngabadi ngono. Ngetan-ngetan. Demung peking sing banter. Ngetan-ngetan. Maju. Mundur. Jrenge sing cetha. Maju. Nah. Aja kalah karo rombongane Mas Kamto sing idul kae. Mundur. Maju. Mbak Sri, Dalem. ralat corong gak kompak karo kancane lho. Kancane maju, Mbak Corong mundur dhewe lho mau. Yakin gene? Tenan. Yakin gene kok kene ketok lho. Uji ke wong sinden jujur-jujure Lho wong. jujur lho mangsane kok ya. Ora kompak. Sing gak kompak corong dhewe wi. Kandhani madhep ana arep dhewe. Piye gak padha kancane gak rombongane apa piye wi? Lho, tenan to kandhane kok ora bareng kok ya. Maju. Kiwa tengen. Mas Oting. Lho, tenan to? Ora padha kancane to? Lho. Hah? Corong mangap. Piye iki? Jare ora berarti senyoting. Timun sigarane ayo bangun negarane. Mas iki piye? Ora cikur ora gorok, rambut pikirane ngati lara. Kuning buah ketimun, ambil satu dibuat jambon.
Iki slendro napa pelok ta, Mas? Pelok. Malek slendro. Jomplangan genti. Matur nuwun, Pak. Tok dong, Mas. Nandi Lalu lintas, ayo dikei dalan diabani. Nah, terus. Iya. Baleni wah kelangan ngeng. Suwe nandi parang sawung gleh siji kono siji kene kok randang enek truk dam utawa pit montor jenggelek ngapa nek pindah aku wedian kepotong melumah melumah mengkurep ayo kok radang nek pit montor liwat Anti goleke jasa raja apa piye? Kenti Heeh. Bali hop gletak meneh Bali gletak meneh rom corong. dia mau truk rintik-rintik gitu iki kok blas enek ya Bali maneh matur nuwun Pak Guru MTS saweripun. Kena nggo tombok-tombok ya Nduk ya. Iki wayahe setor bank. Mengkurep. Ora padu engko. Iki job carry dhewe, reget rapopo. Sesuk wis ora enek apa-apa. Lungguh. Dodok Bali gletak meneh ayo jangka Bali maneh
pamundutan. Ya kon nembang. Anakmu sing pinter nembang diaturi Oh, didhawuhi. kathah sedaya saged. Ya. Sing ra iso corong, Pak. Coba rene. Titi Laras sik jejer kene, jejer. Pumpung petuk gurune. Malah disangoni Pak Guru ya, Ndek. Nemo luroji. Ro. Jiro lumo. Monem 11. Lah ya bener remo karo 6 ya 11. Oh, Titi Laras kok Oh. matematika. Titi Laras rong corong. Niki wau wonten pamundutan Iya. lagune Caping Gunung. Iya. Monggo para kadang rahayu ngrembaka pelok saged, slendro nggih saged. Sinembang aja corong. Sing nembang Hartono. Pak. Iya Hartono. Manggit madhepe ngendi cah? Ya angel ngene iki. Yo. Oh. Ngisor kono sik. Ayo ngisor kono sik engko terus pindah-pindah ngono. Yo. Ngampil mik Mbak Parno. Rahayu ngrembaka Ayo sing nari. Sutarno. Lagu sita-sita. Wene ngono wae, Mbak. Joget ning arep salon, jogete lanang, cepet. Suarane lanang ngarep salon. Jogete lanang. Yo, syukur bisa awas. Saya jelek kiwa tengah. Aku rene.
Oh, Darmadi melu ana. Keri dhewe syukur bisa. Nduk rono kabeh. Kandhani kok. Sesuk wis ra tanggapan, Nduk. Tenagane dientek-entekke. Mbah Parno. Ya Allah. Seneng-seneng enten wates Mbah Parno. Heeh. Entong ora ana santeke. Napa niku? Ya wong ngomong ora ana enteke. Nggih. Corong. Ya Allah. Nduk, Foto se. yo foto karo Mbak manten. Ya, engko bareng aku ya.